Selamat berjumpa lagi lur dalam konten videoku makan. Kali ini saya mau membuat catering nasi bungkus lur, dengan menu yang sangat sederhana. Wis ngene iki lho lur, gawe aku saiki cukup goreng endhog ceplok ngene iki wis. Ya, goreng endhog ceplok tak nggih menune nasi bungkus yang sederhana. Wis ora enek iwake, endhog ceplok ngene iki wae. Ya, engko karo tak campuri mbuh apa ngono. Sementing sesuai karo menu sederhanane lur ya. Endhog ceplok iki gampang lur, semek kur tak pecahi ngene iki wis. Tak pecahi, tak cemplungke, ya uyah sithik. Ini jenenge endhog ceplok telur mata. Endhog ceplok telur mata sapi. Ya, inilah endhog ceplok telur mata sapi, digoreng dek wajan mini. Sembarang kalir gawean tak ayahi lur, sing penting kena nyambung urip ya lur ya. Nah, ngene wis dadi lur, endhog ceplok telur mata sapi. Plung, tak goreng maneh rek. Ngene iki wis kena dingge nyarapi weteng lur pisan. Kanthi anane gawe catering ngene iki lur. Ngene iki ya wis tak trimo matur nuwun banget marang pandum peparinge Gusti lur. Jadi kena dingge kebutuhan lah lur. Wis ngene iki lur wis gawe aku. Tak olah-alik endhog ceploke, marine tak tambahi menu yang lainnya. Tak tambahi lawuh sing liyane lur. Nah, iki endhog ceploke wis mateng. Mbuh pira iki mengentuke, pokoke tak gorengi ngene lur ya. Saiki tak cemplungi tahu. Kemarin tak gorengi tahu iki rek. Nah, wis tak tambahi karo tahu goyeng. Ya, inilah tahu goreng. Wong gawe catering sederhana lek nyarke koyo orkes wae. Gak apa-apa dinikmati lur. Ngene iki lur. Nyambut gawe iki karo bahagia, santai, bahagia. Ya ben dadekake iya ya, dadekake rezeki iki sing bahagia pisan. Nanti ndak karo metoto wae. Yang tahun itu dolak-alik ngene marine mateng dhewe. Wis sembuh dadine pira wis. Pokoke enek nggih catering nasi bungkus sederhana. Tak serok wis mateng lur. Wis. Ngene sik lur, marine tak tambah lawuh sing liyane lur ya. Ini ada lombok berambang bawang yang sudah saya gongso. Sekarang saya ulek sama garam ya, gini lur. Ini untuk bumbu mie ya lur ya. Nanti saya kasih tambahan lauk mie. Kita gongso lagi lur, bumbunya yang sudah digongso tadi kita goreng sik, kita masukkan wajan. Kita siapkan wajan dulu lur. Nah, ini sudah saya siapkan wajan. Lalu bumbunya kita masukkan ke sini, digongso, diorak-arik biar aromanya itu sedap. Jadi setelah digongso kita gerus, setelah itu kita gongso lagi, tujuannya untuk mengurangi kadar air lur ya. Jangan lupa masukkan sawi lur. Nah, ini campuran ini tak wae sawi ini lur. Sawi kita masukkan wajan. Setelah itu sawinya kita orak-arik dulu ya. Kita orak-arik sama bumbu biar merata bumbunya. Kita orak-arik sampai layu.
Jikalau sekiranya sudah layu ya seperti ini, setelah itu kita ambilkan mie yang sudah kita siapkan. Nah, mie kita masukkan wajan, terus tak kenek ini ben cepet brodole apa tuh udare. Lah ngene lur, kita orak-arik lagi biar udar, biar tidak kempel. Terus kita tambahkan lagi kecap lur, secukupnya saja ya lur, sesuai selera panjenengan masing-masing. Untuk kecapnya terserah mau kecap apa saja, pokoknya iki kecap manis lur. Jangan lupa kasih penyedap Masaku lur ya, punya Masaku monggo, pakai Royco juga boleh, Maggi juga boleh. Kita orak-arik lagi lur, kita orak-arik biar bumbunya itu merasuk merata. Gini aja sudah bisa dibikin lauk catering catering yang sederhana lur. Nah ini sudah campur ya, nanti kita bungkus lur ya dengan lauk yang lainnya. Ini namanya catering nasi bungkus sederhana yo sederhana rek, ndak ono iwak pitik ono lelene. Gini aja udah cukup. Oke lur, kita bungkus ya lur. Kita ambil nasi, wah lek ngene koyo wong bakul sego tenan aku. Wes jibles persis mirip bakul sego. Tak ngene tak wae godhong dhuwure ngene iki, terus tak tumpangi mie. Nah, wis ngene cukup lur, gak angel-angel wis. Jenenge sederhana ya lur ya. Tak wae mie, tak wae tahu, terus tak tambahin ndok ceplok mata sapi, telur ceplok mata sapi. Jangan lupa timun ya lur ya. Kita kasih timun biar seger gitu ya. Terus kita bungkus, modelnya kayak bungkus mendut. Wes ngene cukup lur. Bariku dikareti, kita kasih karet ya. Jangan lupa dikareti biar tidak brodol. Kalau saat distaples dikareti gini wae cukup lur. Nah ini tadi telur wisan. Celing, ini dia nasi bungkusnya sudah jadi ya. Jadi untuk catering nasi bungkus sederhana sudah siap dikirim. Nah, ini sudah siap dipaketkan ya, sudah siap dipaketkan menuju tempat yang ditujunya. Iki mau ngonoke iki lur, ombene teh ya toh. Tak tambahi kerupuk ben rame ben kriuk-kriuk gitu. Nasi bungkusnya yo sakmene iki ya, sesuai dengan kebutuhan paketan. Oke lur, sampai di sini dulu ya lur ya untuk konten videoku makan. Bila mana cara saya menyampaikan kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga saja video ini menghibur dan bermanfaat. Sampai jumpa di konten yang berikutnya. Terima kasih. Thank you.